Assalamualaikum Pak Samri. Waalaikumsalam, Pak. Makan lebat. Oke. Enggak, Mas. Ngapunten iki pamane Kak. Kenapa? Oke, ngeten niki nggih Pak Samri. Jenengan areng maca nggih kula. Iki itu bayaran 150. Oke. Tanpa niki. Nggih, matur suwun, Mas. Bapak Abid itu jeneng opo? Kok diteni bae? Ngonjok riyen, Mas. Ya, nggih. Nggih matur suwun sanget. Tak pamit mawon lah. Nggih, mboten ngonjok riyen. Mboten lah. Nggih. Taruh nggih Pak. Ngantos-antos niki matur nuwun lho. Nggih, Assalamualaikum. Nggih, waalaikumsalam. Alhamdulillah, macul telu dina wis 150 sedina 50. Lumayan kena nempur. Masih wis entek lah. Jauh duitnya Pak. Duit apa ora duit, bapakmu ora duit. Alah nyok iki ngerti iki kakek terus. Bijaran kan lek kon Aji ya apa nang? Aji ya apa? Alah itu buset. Mana? Pak dadi apa dikenang? gak dadi wong masa gak dadi bangkong. Nang, kowe duit genempur nang, kapan tak genempur temen ala. Lek akeh Pak. Duit akeh kang, di duit kang di Lah bapakmu. iki macul sih wis oleh bayaran. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim ya Allah ya Karim, anak-anak siji kami akan datang. Astagfirullahaladzim. Bukan itu anak duit simpanan di anak goblok ya. Alhamdulillah yakin ya Allah. Anak oleh telur kilo ya. Cah maning, resek bersih. Bang, Apa? ora begini di pada iki. Ora sih. Ya lek udare tak. Kami di Salah apa dah menurut duit. PPP balapan kalah baik kak. Tenang wae kuatir nek siki nyong siap lahir kuatir. Terus ngerti apa yang cara-cara balapan. Neng nak menang nyong weh hasilnya. Nek ora percaya apa tidak melu. Ya mah air gue, Jo. Dan jo nek makan. Ayo tarik. Percaya malah itu pancing. Woi. Tak wi ora turu bae. Nyat. Ora digawen iki. Sing gaweane ngono ngene. Turu bae. Lah, nek turu bae apa urusane karo iki sih? Urip-uripe yo enggak. Pikiran apa di gua banyak dulu. Balapan bejo, nek wani. Pitenya tak gedhekna kaya sini. Wes nawat jile yo karo iki sing 450 cc. Saya cc lewat. Ayo beli makan bae. Gak wis jo nek makan, ora kesuwen. Ya ayo. Blas. Tadi tak dari Ya wis jo makan.
Kalah kowe mari mumet tok. Di, tanah Yong, hari ini. Apa? Alah kalah dia balapan karo Yong. Wah, akhirnya orang kalah iki. Orang kalah, ke orang ngandel, orang urusan. Orang mereka ngerti juga cara digawe anji. Masih gaweane Yong balapan. Kalau dia menang kak, di cuti kare. Ya nya aja juga jauh cewek. Mampu akan baik. Kalah orang kepenak. Lihat, menurut maning sih. Pantangan saat cek tolak wae. Riki dia. Beras sekilo murah. Beras, Lek. Beras putih kayak bagus, Lek. Beras, Lek, beras. Api, Lek, berasnya, Lek. Yo api, Lek. Api, Lek, berasnya, Lek, Lek. Api, Lek. Beras kilo, Lek. Sekilo 50.000 bae ngono lah. Gowo wis kabeh larisan. Kabeh 50 berarti. 50, Lek. Wah, bukan 45 buat, Lek. Wah, ora dadi, Lek. Nyantuk dengan duit 45 ya. Wes temu ya wis ora apa-apa lah karena Oke, ideal, Lek. ora apa-apa karena Set apa mau bedi set? wis suwen. Alhamdulillah, Bayu berhasil. Astagfirullahaladzim. Kita mana ini? Astagfirullahaladzim. Lek, Singapura balik malah duitnya nana hilang. Sumpah demi Allah nih. mana prige mau jare gak tuku mal pizza. Nyongke panen berhasil tak ini duitnya kayak nang tak sebenarnya peci kene kayak hilang. Dadine ilang yo prige Lek, malah temen Wah, kita. nyongke dua anak siji nakale ora betah. Edahe dijemput anake nyong. Njajal ngapura banget. Ora apa-apa, Lek. wae, Cuk. Nganu tak dongakno laris ora apa-apa. Sun orang ini balik ke nyong melas karo Rika. Wong nyong wis geri terah kan Lek, geri kabeh ora apa-apa. Ora ning Rika melas temen. Ora apa-apa aku. Insya Allah nyong wis ikhlas. Wah, matur nuwun Pak Lek, monggo Oh. ya Allah maring rezeki lancar. Amin. Lek. Tak bareng Lek. Abang beda Lek. Oh, suwun Lek, bareng Ya. Lek. Cedek sedikit tok timbang ke balapan maning mending gawe ngopi. Sip. Sun. Kopi Kang. Kecedek Mas, dulu Mas. Kopine ndi? Apa Mas kopi? Kopi mie. Kalah balapannya gimana ngopi Pak? Kalah balapan ora masalah, nek pamleng ngopi gen pinter nyong. Paling terus ngutul ya bapakmu beliau. Alah, ini menang dikit. Tuh, ngapa
dia harus makalaman lah. Teman-teman jaga nih mendem kopi yo. Mendem kopi sih. Nah caranya harus sini nakai pantai jangan tahu ngopi men bika. Jo tak berbaik. Dulu. Wah pantas. Orang tahu ngopi ya ngopi. Harus sikilnya lu banget. Bapak. Cinta. Kenapa kau? Kenapa? Nyebut. Kenapa ngendi nih? Nyebut. Orang nyebut kayak ngono, istighfar. Wah. Iki kualat iki karo wong tua iki terus mangan apa iki? Kopi. Walah. Deke kualat deke karo wong tua deke jukoti duit sih, deke jukot sih. Duit tuku beras yang neng deke ngene kudu tobat deke kudu marani deke ya. Nak marani deke mari, nak ora marani deke ora mari.